pateni pir-pir lomboke gek enek kok yo dipateni kok baun. Sik makan wayahe Dik Rafa makan, guys. Sik, Pak. Tak gundang, Pak. Iki pedone tak lon-lone wae. Iki panganane grandonge ya iki. Sayure tapi yo. Sini, Pak. Minum ya wes. Oke. Makasih. Berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bariklana Hima Rojak Tanah Wakina Adaban Amin. Bagaimana rasanya makanannya Lek Jamis hari ini? Bakal direview oleh Rafa. Enak. Tetep enak masakannya. Kok enak. Nanti Royko ora popo, marai pinter. Tidak masalah. Wes ya. Wes yo lagi yo. Pesen yo. Bagaimana? Sama lele, nanti ini mau tadi ngambil lele. Ke permisa. Terus ya. Nanti ambilnya tak. Tempel mau naik, sewen. Kerbakmu. Keren yang sing iso ngalahi masakane Lek Jamis sing kaya Sontoloyo. Master Juna muntah. Aja rasane piye? Mendem dhisik lek mak. Gokil. Manis. Ada manisnya. Enak ger. Ini sama Lek Jamis ya. Masakane mak iki tetep enak ya lho. Iya gak? Ngene. Oke. Oke. Abang-abang gendera landa. Ngetan sithik kuburane mayit. Klambi abang nggo tanda mata. Wadak puper gogolek duit. Tercai nak jai jatel jai ci. Kuntel doke banyak doke batel kari sici. Awas lagi enak rini ku keloloten. Walah ger, ger ngini keloget enak dia anak yuk. Jadi anak cilik, perjuangan Lek Jamis masih panjang sekali, ya. Masih panjang sekali. Matur nuwun, Geris. Pokoknya aku di sini matur karo permisa. Bisa mbok kei kesempatan delok video-videone. Lek Jamis sing tanpa gunung ini, pinjen. Video apa lah, Ger? Video sing gak bermanfaat, video apa lah? Video Lek Jamis sing gak ibaratnya itu tiga yang mendidik orang mendidik ya. Ya ikulah kegunaannya YouTube ya apa. Apapun bisa, ngono loh. Jadi ki sisi baiknya ki ngono mau. Dengan apa dengan cara apapun tuh bisa. Tek konten apa ae, tek konten apa ae. Nek memang permisa seneng bakalan ditonton. Ikulah kehebatan para permisa yang sangat bijaksana dan sangat baik hati.
Ojo disalahno terus permesa iki. Salahno malah nemen. Ora disalahno wae, kudu nemen. Piye jangan iki piye? Moh. Mbah Jatik makan, guys. Jangan daun menyok namanya. Kali ini masak bersama dengan Benzema anak kita. Iki anak nggih ora putu. Engko nek aku muni putu kok yo. Sok ben walah mak, mak aku iki anak engko apa ora anak engko piye aku kok mbok arani putu. Engko tek ngono nggih. Mantep kok. Enak kok nggih. Ora mendem mak. Karo lele. Lele ini tinggi. Kita udah mangan ini wis enak era goro-goro. Ini mati saja ini ya. Itu YouTube gede. Masak-masak angger-angger ya tak. Itu YouTube gede di kira anakku. Masak ya angger-angger masak apa leh? Masak apa ini milik ya wis. Enak era goro-goro. Gak apa-apa, katok anak ya, katok bolong lah, tapi katok. Mungkin anak wong kota ya jijik ya. Gue ngono jijik. Iya, iya. Gak ya, tapi jijik apa? Oh, mana kok jijik? Apa-apa sih, jijik? Sumpah tadi anak yo apa-apa jijik, ayo. Terus piye? Enak. Tahu bu ini. Masak di masak nong ini. Landok yuk gatel kau utang kuline ya, tapi tak kayak induk gatelan. Ojo iwak pitik pak, iku iwak bebek pak Arifin ki nek bengi yo tukunane ngono kuwi. Sing ora-ora ta kuwi. Ini lek ngatine buka dhewe yen. Ambek kudu ini. Ben ngono yen. Tak kuwate. Yo engko aku tak rono yen, tetep tak pantau rono. Kok dhisik. Lah dodol koyo ngene yen, alamane piye? Penutuk-nutukno yo ora kuat. Kemarin aku waktu nunggu bayar kuca, aku terus terang. Amane kok orang mereka ngulik kami, orang kuat bayar nggak? Malah ini sepi. Orang kuat bayar ini kalau dek kain dia aku sudah bayar itu tak tahan tak tahan tak iso. Terus ditutup no, timbang aku mau ditutup mau main. Jadi tutup nolik hati ini. Pancen iki bayar prainya. Paling yo pas bayaran wis risen kabeh. Ora enak sing melok. Mbah sapa engko sing jenenge wangi. Lem yo wangi sitok wangi. Masak lek ngatene. Apa yo dicatet ngene iku gak anu yo ora ketang sedelok sedelok tak iwangi. Orang atasi, orang atasi. Aku timbang ditutup Mas Arifin go heman, mending tak tutup mau ya sama. Ya muka-muka yo sepi yo dino iki tok bulan iki ngono nggih. Kok gak sak terus sepi. Aku iki yo ngesak-ngesakno cacah 66 tak iki. Tapi yo alhamdulillah lah. Gue piye-piye yo. Dua lapangan pekerjaan nang YouTube yo karek iso ngembangno YouTube kok ora kan tinggal mereka ngono yo kan yo. Wis dikek bekal. Wis diwarai kan nang gawe YouTube. Ndak karo mergawe. Yo tapi nek mergawe nek nenggonku gawe YouTube ora popo, dah tapi nek mergawe nenggone wong liya oleh ora kale. Yo kudu pinter-pinter e. Kudu pinter-pinter e. Gawe YouTube isane ben bayaran kuwi piye habis guys ibu nek le ibu nek
ngalah ora kowe tak beleh. Ayo. Aku iki serang dhe pitik, ya. Mungkin pitik tanggaku. Pitik karek sitok kalau saanaan. Entak iboine. Kusik. Wes apa urung? Pak Rafa ngombe, Pak. Mangan, mangan. Aku lesu. Wes, kusik neh engko, Pak. Aku tak ibos, Dok. Hah? Gue ini permesa. Permesa mangan nih. Hmm. Jangan nih. Jangan nih, jangan minyak. Enak ya. Hmm. Wis kene mangan yo. Dari dame sini yo masakane yo ngene iki, Dek. Ora enak koyo kowe panganane enak-enak. Oh. Kok rupanya kok kuning, kok mangkak, kok raiku. Berasih buah apa ini juga. Terus nek mangan lho, Ger. Ayo, tak nyanyi. Ini sambelnya. Sambel ini guys, mantap. Tanpa sambel hidupku. Aduh. Ora pedes kaya komentarmu. Oke. Naman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Penuh ya. Masyaallah. Oke. Tenang. Ambilnya mentah. Anggumit ya, tunggu, enak ya, teger nano. Nah, koyok lu, bayi sopo lu, Kalimantan, bah sopo, bah kepomo bang. Tunggu tuh, mangok seger kok. Kok gak disirian gue? Seger nih nang mau. Enggak sambel ya? Bisa ada nanti ini. Mau aku nek rasa sambel gitu ya. Ayo. Rawa bagus. Saya kelebek gue sopo mis. Orang tuh yang muntah. Ambil gue. Enak. Wih, no, paham gue sih. Mbok kan mencicit lah lo, Ger. Tapi aku masak ikat tunggal. Mau kalah kok karo master Juna. Oke, sambil kurang pedes. Kudune lombok garing lek jam iki cangkeme. Oh enak iki Mas. Wah. Mengo ngono ae nyantekan mangan. Ngonten ini kok sawek kere pak. Iba asin tuh ya agak ini. Tuh nak wong ini aku buat kayak ngunu-ngunu kira buat jak restoran dulu. Enak iki.
enak enggak? Angger jam telu wis sesuk ya. Lah mateng ya jam 4, guys. Tak ayo sarek. Sakre ya Allah sih. Pedone asin. Jangane jangan dong menyok. Ningko. Darahe. Langsung. Wong wis muring-muring mangan dong menyok. Mangan kon iki. Nah, aku ini wedo ki mbok piye ya, Kang? Ini sekolah jagung malah. Sekeren ya. Ya Allah. Pombing ini kiki kita tutup ini yuk. Kak kerja gua blok bilang ya. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya Allah ngir. Urip ne. Masya Allah. Mana ini kok. Polai kok seti goreng. Lemerge kok puntang pantingan. Diri wangi jungkel balik. Apa jenengnya? Jungkel-jungkel nang pinter. Mbok dang mangan. Konten ngono arep boyak wong permesta ki elek ya digunem, apik ya digunem. Konten ngene ya digunem, konten ngono kurang apik, konten ngene kurang apik. Nah, aku kok ora ngurusi arep boyak kekuatane sepiro. Awake dhewe kok digawe bingung. Direwangi tiba nangi ra karuan. Sing rugi aku ora kowe. Aku sing rugi iki anak-anakku ngono. Kok iki manut ae. Wong nek urung roh selai iki mbok elon. Kabeh iki nek urung roh medane, medane diarani medan iki yo. Wong nang sopir ngono kae di training 3 bulan kudunya hati-hati lon-lon ini setane ini berarti kita tak jiabdas nong ini berarti uga iso wong aku kayak menggok ya tak pelalah nek menggok nekok ini langsung biar jeglek ini gak iso ini sam pintar ku angel menggok ini bahaya menggok kan belantar menggok langsung ini biar bengkong kok aku tahu kok naik kenceng aku iso lon-lon wong lanang iki yo malah kudune yo malah prigel kubur. Gah. Dandang. Wong nek dianu yo bantah. Pesak. Gak komet kene. Komet. Rasakno cah-cah saiki kandharane angel tuturane angel. Pesak. Anake pakku klungger telu lanang-lanang. Papat lanange papat wolo molas tomo Karjono. Karjone Pak Bayu kuwi, wolo Pak Rido. Mau Lastomo ki Pak Erika kuwi. Terus mau Las Suparmo kuwi kanganku landes kupas. Le, kowe nek tak kandhari kenek apa ora? Ora sah bal-balan. Kowe nek keslio kuwi ora mok kowe tok. Wong tuwek yo melok bingung. Ora sah bal-balan. Manut. Manut ya. Arep buyak. Wong di sekolahno dhuwur pinter yo, anak wong ra duwe yo tetep nek gak duwe dhuwit yo ora dadi telasu orang di duit ya rada di telasu sekolahnya ranking KP ya rada di telasu orang di duit mereka kok pemain bal lo pada sekali beruntung untuk apa bal pemain antar desa ya untuk super mimpi anduk orang usah wis ben kono lo
bapakku marahi apa bakul anake do bakul. Mulane anake do bakul kabeh. Uteke aku disuweneni kaya apa, Pak? Bapakku mendukung. Diseneni kaya apa wis meneng ae, golek kepinteran. Nek buruh ki gak roh. Lah nek kowe melok Mbak Yum disenenono ya wis meneng ae, sok ben nak kenek golek pangan nek kowe ketrayak ra duwe apa? Beras, ketrayak ra duwe blonjo. Ngono ki tak rungokno ki ya bener, enek bendere nggih. Anakku gak bantah. Kok nuruti kowe? Ra pinter ya wis karek kowe. Waktu bae iki diapak-apakno ki pikiran. Melok silat yang ngono, rasa silat-silatan kalau sudah disilat tuh jadi apa? Pendekar aku ngono. Pendekar apa? Pendekar sair berdarah malah. Malah detukaran, tawuran. Silat-silatan. Wong kercangkeme apik apa apik ndara ora dianu wong. Pamane dadi wong sugih ya macao jadi kaya dadi wong ora sugih biasae. Pindah dimalingi wong iki piye? Kuwi uteke sing dienggo mikir iki kuwi. Pamane dadi wong ora duwe ya piye carane ben kaya dihargai wong. Ngono. Digoleki ngono kuwi ae. Ora usah anu. Ngendap ilmu apa sing ora kekuatane awake dhewe. Kekuatane awake dhewe ya ngene iki ya wis ngene iki. Ora usah gawe anu pikirane wong tuwa. Ngono nggih, arep mbuyak aku nek kadung gremeng engko mbok gremeng sedina uta ya betah. Wis ngono ae kontene. Petenge warak itu kok marek-marek aku kok. Tak ada resik-resik guys, tak ngebusi rapa. Aku tak meluncur neng angkeringan. Tangan kiwo, gak dia tak popo. Lu buat kembang. Ora popo. Tangan lek dame si pokoknya apa ada di duit. Telek ada di duit apa nih tangan. Ya aku suruh gitu, tunggu di nunggu ini nenek lerak-lerak ini ya sepura. Oleh dame si sepudun, rapatnya om. Sepenting tunggu di nunggu, muka-muka terus kerwaras ya. Dono sekalane sedak rezekine dono bae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Es. Empo.